Demit bawaan kita kesedengan. Waduh. Wis. Ngaku anggere nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomah piye? Sing ngomah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene? Jeneng luwih apik nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngonekke gendruwo kula slentike. Kok jelentik apa? Wing weruh gendruwo kok wedi. Sampeyan wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah menjep. Sapa sing menjep? Sing gendruwo niku sing pundi kula cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Alah gede. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wis saking kepingine kok ora entuk mangap. Nek iki kekamban mbok rasa bombo. Ayo ombo ya ben wonge patutan 6 kok ya. Saking kulinane dienggo nembang ya nduk. Tapi kula ki gumun lho Mbak Tati. Lah piye? Pak De sinten? Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untuk tok to Pak De. Kula gumun lho wit wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggepe mripate ra ono, irunge ra ono ngono kuwi. Ya ra iki balung tok ngono apa piye? Ya Iki aja kok sepelekke senajan untu ya, Nduk. Oh nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Siung pengapit Duwe sisilane untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria Puyengan minak jinggone teko. Ceritane pripun niku? Ayo kowe neng taman terus kae teko digandrung. Waito karo Puyengan ki apane kuwi bojone? Calon. Oh, calon. Gelem apa ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Iya. Terus sing cerawak apa ora apa akalem apa kepiye? Sapa? Waito Puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya Tatin ki ceweke iki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya Waito Puyengan ki halus kabeh. Ora iso halus iki piye? Halus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung ora. Ya, mangga. Tutuk. Tuk. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayun. Dayune mati. Tabrak becak wis bener. Orang mboten nggo dayun niki. Mboten sanggo dayun, Pak. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong. Oh iki ora mepet-mepet ngono to. Lah aku wedi tenan ya. Durung digandrung. Lagi muni ciut ngono aku wis madeg ngono ya. Ora ya, kowe nek kono muni ciut rak, aku jembar. Aku le nyeluk jenengan sinten e? Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Mlumbungan ngono. Kok mlumbungan to? Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing endi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem mengaku ya wegah kaya ora ning wong liyane wae to. Kono nek gelem, kono nek gelem kono peken aku. Mamah Bayu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbak Yune. Ya Mbak Yune. Kudune Mbak Yune sik sing Supaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye to wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benake gendeng. Lah kepiye?
Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur. Adimu nyekeli andha kowe sing mlesepke gendenge. Siung jeduk trekatek jemblem. Ayo to. Tin kowe iki Gusti Adipati, kula aturi emut ngono, dielingke ngono lho. Oh ya, lah aku ora ngerti. Kowe iki Mbak Acok. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? kowe gelem ngadenono aku ngono. Lah lek arep kok piye, Pak? Mbok kowe ditandangi iki lho. Mak, sing kuwi lho. Siung. Aku ora sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep Ngapa? Kupinge budek wong emot apa lho. aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak sikik. Aku tok anggap permen apa piye? Mbok ora ngono kuwi lho, mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kuwi golek. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, kowe Aja. Iki wis entek nggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. meng Kowe iki mbok aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Ayu kan jenengan sing gedhe kan. Lah aku wegah gedhe kan. nek adimu nutupi kowe mengko malah tembus mburi. Lah maksudnya Mbok eling Adipati Minak Jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh dheke mbokku. Maksudnya kepiye to? Pasuryane si mbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan yo elek ngono. Yo elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku yo elek, wong dalane lairku yo elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandhani simbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Nggon kamar mandi kae dinehi pengilon. Wah. Lah ben ngapa? Kok nek jungkatan ben iso alus. Piye rasane? Kayak diserobot bajing ya. Luweh malahan. Kaya rasane kaya apa, Tin? Serobot bajing. Doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Edok-edokan. Kowe Mbok jenengan ki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya aku ngono nek kok muni ngepek kaya bojo. kowe ora iso ngono. Ora usah nyedak-nyedak dhisik. Kowe Nek omongan iki mandek rak ya kena ta. Aku mung arep melipir-melipir. Lana. Hus. Oh. Aku tok kon adus dhisik. Jenengane adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Mbok menawa ana kaceke. Ya, ketoprak kok sangu dingklek barang. Pelindung, Pak. Iki nggo nglindungi kene iki lho. Kekno kono kuwi. Heeh. Iki dipasang ngono sik, nah. Dipasang. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Yo, lan jenengan iki pengerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Oh alah. Siung cetu treketek jemblem. Mbak Adipati Minak Jingga, nek jenenge Apa wong wae seneng to? kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Nek ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemelem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang
aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemu ngladeni aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksude piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude Eling ya? Eling. Piye? Eling rasa maju. Didepi nuwun saya didepi raine Pak Pandiri kaya didepi gejlik to. Luweh Pak, niku gilani tenan apa? Ora. Dulu. Lho ning suarane jos. Ngapa kok kaya kirek lho? Raron sen Aja rene. ati Walelo Kowe iki ngono tandane. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumene ngapa ta iki wi-wi banang iki tangane. Cuk. Rina wangi Aku rono. Wis kono tandangan adikku kuwi. Dadi Lho, kowe kok melu rene to? Nyambak siji-siji, Mbak. Siji-siji. Ayo. Ono lumute pres ngono ya. Bapuntone Kuwi langsung ditadai wae kuwi. jaluk Ah nek pas maju lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. jaluk Aku tiba. bapuntone Ora. jaluk ditung gani Kowe eling to Adipati Minak Jingga elinga. Minak jingga kuwi tegese miring penak jengging monggo. Aku nek karo jenengan posisi apapun enggak mau. Tunu Iki ngapa ngegel-ngegel barang iki? ngewong manis ingkang mawe Kowe aja melu aku ngedeni kabeh. Lah sapa sing arep Kowe kono siji, kene siji ben bingung. Ngono lho nek nang kene kabeh ya. Nek rene mengko aku tak mlayu rono. Kok sing kena aku? Ya ora apa-apa. Aku gak. nek sing kena kowe engko adimu Meri. Iki PN adikku ngono aku ora arep meri kono tandangi iki. Ayo Bayu, nek rono aku melu lho. Lah piye? Ya tak susul aku njaluk perlindunganmu kok. Lah aku Jaluk apa kowe mau? jaluk apa? Lho ora ketok. Jaluk Perlindungan. Mau ora ngono. Lah kupinge mesti gesek terus wae iki ket mau. Kabeh do nyekseni kowe mau ora njaluk perlindungan. ya ini. Lah nek ora per apa? Mau kowe rada celat. Ora. Aku ora celat tok. Apa kowe celat ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Lho wong perlindungan Kupinge lho. kuwi sing suwek. Perlindungan kuwi omahe peri. Hah? Peri Kok peri lho? malah guyang-guyu kuwi. Sumping sekarone. Kowe ngono, Pak aku. Apa ngeten? Astagfirullahaladzim. Tolong ya Kayak gila tenan kae. Oh, yakin. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kayak Tibang
Kae wae kae sing metu. Kae sing metu. Tengkang. Iki ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki kok. Lah ngae ngawur e, engko nek wis tekan nggon pojokan yuk disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis apal karo kuwi iki. Iki wis tak gawake piranti. Enggak. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung kok jajal ngapa? Oh sik aku tak mimik dhisik ngono. Aku bareng weruh kowe cah loro. Aku kok kerasa ngelak banget ngono. Diombe, diombe. Mbok aku tok anggap bayi. Maksude Lah jare ngelak. Aku bayi kowe mbokne bayi. Pi njaluk dimiki kuwi kono, mek ana kono. Wes kae lo ngombe dhewe kok. Kowe ora iso mbedake. Nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye? Nek sing mimik minak jingga ki rasane piye? Cintaku asakon karo Ayo dorono. Ora apa-apa. Tadi kamu tulangane komen. Dadi duet iki malah kowe ya seneng Ya ora, aku ora seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Mbak. Lah iki mau kan chemistry-ne yuk dadi. Ya ora. Aku mah sesuk digarap lagune. Ngapa? Cakepane diganti ora piye? ngono Diganti kuwi. piye? Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan Durung bengok. Urung demok. Cintaku Dik sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok Apa? butuh lemper lemperku pancen super gedhe dawa tur bunder yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer cintaku sekonyong-konyong koder duh nimas aduh yayi Kok ora ngono kuwi kok.
dadak ngene-ngene iki ngopo? Enak jinggo ki sikile pincang. Lah yang kan dadak banget kok biasa wae ngene iso to? Kok ngene? Kowe iki kok ngewuhke. Lah ya piye? Nek aku biasa kowe kaya ora mantep. Lah nek ngono ki ya gilani. Sarwa pantas yen bu. Wah, aku tibut. Aku nganti kepel. Piye? Piye rasane, ha? Gilani tenan to? Ngapa? Nora Oke, aja aku aja. Iki lho nganti tiba. Turuk. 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 Shh. Wae to puyengan bari ning gone. Wae bari ning gone, ayo. Ya. Waduh, wae to puyengan kok mlebu ning. Wae to puyengan mlebu ning kamar. Kan sing lawang kaya ngono. Anjasmara teko. Pras, ayo Anjasmara. Ben. Siki entuk tuwa do tuwa saiki. Tek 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 tek. Wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis. Anjasmara ki gelem ora karo kuwi. Gelem Anjasmara iki geleman kok. Kok padha aku. Pas lho karakterku. Ketoke ora gelem Anjasmara iki. Oh, iki sutradarane aku tak gawe gelem. Anjasmara kedanan karo Menak Jingga. Ah, digawe Menak Jingga ora gelem. diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Nah, Kang Mas ngono ya. Ayo. Kang Mas, Kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? kula Anjasmara Kang Mas. Anjasmara weton barang kesuma apa? Andang-andang arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu to menika. Sri Kandi niku sampeyan. Heh? Kula Kirang menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Ha. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu. Kula niku adipati nggih Denayu. Sampeyan rak putrane Rekyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arepa kados Anca Ugra nggih Kakang. Kula dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arep ora iso mingkem ya ben. Perkara mboten iso mingkem niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora gandrung. Gandrunge ya liwung. Masih bersama Prastiwi. Iki langsung mateni ngono ora nganggo.
Kula gelem karo sampean nek sampean wis nuruti penjaluke Pak Menapa, Kawit. Pak? Oh. Lagu Liwung sing nembang sampean. Oh, Pak Kawit niku waras mboten to? Sampean sore wau rak wis nyawang dhewe. Mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngoten. Lah kok ketok. Sing pundi to piyayine? Sing meking ngono wau. Nek sampean ngerti Kapi Jembawan nggih pas niku. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampean mang nembang Liwung. Ya. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Aku pe kula demit kok. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampean. Anakmu to yu? Aneh rusak ngono aku kelairane kok. Bilani kaya ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Nek kecocrok lambene. Sampeyan mangke ra iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Sampeyan mang nembang Liwung nggih. Ya. Ndoro Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit niku duda anyaran. Pensiunan UGM. Lajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke mboten dawa umure. Nek Lah? kedanan kula. Perkara niku iso dirembuk waton iso dawa liyane. Dawa pekarangane, dawa gegayuhane ngoten. Ya, Liwung ya, mangga. luar judi. Iki nek ora tak endani iso kena tenan. Ketoke cilik kok bul jembar banget. Apane sing jembar? Panggunge niki sing jembar. Apa? Sabda. Pratiwi kentir.
Piye? Ayo penggemar Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis arek ya kepekok. Ya rahmat Ya mangga. Kenor pesane Sampun. Matur suwun. Lho, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopokan. Ditututi arti tambahi. Pak Simoban. Ya. Nggih, matur suwun. Ya kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho. Mamang buktake nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa sih mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tangan sampean dingengi man. Iya. Dangane mulih nang Plaza Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Berak-belirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Isin aku. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing dijinggo aku. Dari sisi aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayok ketok gulungmu. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang kok. Kuwi sidonggo aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata. Tuwekan. Ora golek dalan becik, golek dalan sisa penake dhewe. Seger man, seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun Kakang? Panos maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nampani Kyai Cunda Manik aku meguru karo kowe Setyaki Barat.